Iki tak catet. Alumni nang ngarep sapa jenengan asmane? Ya. Catet berarti. Ora nggo pitik. Tak penjarakno. Sip. Niki lho cirine wong sing srine wis ketok. Beliau berani berjanji, bukan pencitraan, tapi berani di hadapan manusia. Ana jenenge ikrar, ana jenenge baiat. Baiat ora kudu rekoto, wis tak baiat. Sanggup, sanggup. Lah iki yang ganteng. Dan ke depan aja gawe ngene iki. Ora keren blas. Pengajian wong telu. Sing ora isin alumnine. Mbok karon jelas. Siap tau. Kowe ku siap tapi ora tau gerak. Dadi ora usah ngandel mobilmu apik, gue pondok alas ecek-ecek ini. Kulo niku saestu, saya pakai peci putih itu di sini. Kulo kok tentu ora tahu pakai seperti ini. Bukan saya mau melecehkan nama baik saya. Mboten, isin. Asy-Syaikh An-Nawawi Al-Bantani memaknai hal ini itu sebagai acuan santri ben dadi santri sing gagah, santri yang tidak lemah, santri sing ora ingah-ingih, santri sing selalu tegak berdiri sendiri dan tidak gandul kepada apapun dan siapapun kejaba gandulane mong Gusti. Ini baru keren. Loh, kok antar sama penonton? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Sholawat eman-eman. Pecine banteng Kang. Bantingan pecimu ra gelem sholawatan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Salatan taj'aluna bihal istiqamah tatsba'uhal karamah wa tahsyuruna biha bi'ibadika salihin. وتحشرنا بها بعبادك الصالحين وتحشرنا بها بعبادك الصالحين في السعادة والكرامة في الدنيا والآخرة أما بعده. جناب الكرماء, para alim, para kiai, para ulama, semua tokoh agama, wa akhussu khosoh dumateng murabbi arwahina Rama Kiai Haji Miftah Mahfud, Rama Kiai Najib lan sedaya para masyayikh, semua pejuang-pejuang agama, atalallahu umrahum fi khidmatil Islam wal muslimin, amin Allahumma amin. Hadirin hadirat, lebih-lebih alumni. Alum niku jenengan ngertos. Mriki basa alum ngertos. Alum. Alum niku napa? Layu. Nah jenengan persis nek alumninan berarti Melayu. Mendelok wajahmu kurang menyenangkan. Dimaknani dengan makna alumni dengan tafsir bebas. Coba jenengan di kopi nih, panitia di kopi tak? Panitia melarat tok jadi panitia. Saderenge durung ngomong lho niki, ngapunten saestu kula kiai nggih mboten, santri mboten, dan saya lahir dan pesisir. Ketika dialog dengan orang lain harus bermusuhan dengan angin. Jadi nada intonasinya harus keras tinggi. Terus kula mboten nate ngaji adab dan akhlak, maka ketika nanti ada salah napa mawon ya dianggap biasa. Dianggap kuwi stres terus dikongkon ngoten mawon nggih. Enak. Alhamdulillah kesempatan malam hari ini kula bangga banget atas nikmatipun Allah
hingga hal yang saya kira tidak mungkin, yakni pertemuan. Ana to lagune Bang Roma pertemuan enten? Piye nyanjine nyajai? Terusno Kang. Jadi judulnya pertemuan yang wong ketemu orang-orang yang dulu pernah kita bersama mereka. Entah kondisi suka ataupun tidak suka. Ketika dari rumah sama-sama punya niat, maka harusnya kembali ke titik suka. Kita menghilangkan semua cerita masa lalu. Kita menghilangkan kemungkinan-kemungkinan yang menjadikan kita tidak bisa menyatu. Jadi alhamdulillah pertemuan niki betul-betul suatu hal sing kula ora iso bayangno. Masih adakah pertemuan untuk kita? Ternyata Gusti Allah nekdiraken kula jenengan saged bertemu. Dan kadang pertemuan tidak harus saling kenal kula niki mboten ewuh kalih Pak Mif, mboten ewuh kalih Mbah Najib ngomongnya kasar nemen. Engko sampean aja muni ngene lho. Iku santri nyimi ora sopan. Aja kok padak-padakno. Wong alim kok padakno tembelek kados kula. Jauh bainas sama was sumber minyak. Jauh. Ora bainas sama wal arat. Yang kedua, tidak lupa sholawat salam senantiasa kita sanjungkan keharibaan beliau Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebab beliau adalah sumber penciptaan dari semua penciptaan. Tanpa ada beliau tidak mungkin kita diciptakan. Neng sampai detik hari ini kula jenengan ora ngerti carane matur nuwun mbek Kanjeng Nabi. Padahal hanya ada satu-satunya password tiket yang paling mendominasi manusia untuk ke surga, yakni hanya satu manusia. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kiai ulama semua ketika ditarik ke atas, nek cara ngelmu anos jenenge sanad, niku ujung pangkalnya jenenge Muhammad Rasulullah. Nek sampeyan terus sejak terbangan nih. Ayo yang jangan karo sapa kowe? Ora. Jadi di sini Sik John Sewu, kayak waktu pirang atus jam. Los temenan ta ora? Dengan kalimat bahasa los. Mboten jenengan nyuwun sing sopan kaya kiai-kiai utawa nyuwun sing kula bisa menyenangkan hatimu kaya-kaya kepengin diundang meneh. Sakniki niku banyak orang pencitraan. Santri tolong diingat-ingat. Banyak orang-orang yang tidak pernah mengaji, bahkan tidak punya barang untuk dijual, tapi mereka mampu menjual barang-barang kita. Eling-elingen, sampean sing ning pondok ditempa ilmu walaupun sedikit atau banyak, Anda adalah pedagang-pedagang yang harus mampu menjual ilmu itu. Makna menjual bukan ditukar dengan dunia. Kalau mriki mbek anjen sampai pamer. Kula niku sejauh niki satu kali pun belum pernah jenenge njaluk proposal. Pletera. Apa meneh kok ngemis-ngemis, maaf. Tapi kalau nak kepengen ngopo-ngopo Gusti Allah nekdir saged. Walaupun durasi waktunya tidak secepat orang-orang sing golek-golek ngoten niku. Saya tidak mau. Jadi santri aja sampai dudono eksistensi dirimu sing ketok lemah. Sebetulnya Anda ketok keren, mobilnya anyar, kadang santrine pirang-pirang. Neng sebetulnya Anda itu gantung sama orang-orang. Iki ora santri keren, ora santri ganteng, tapi ngisin-ngisini wong. Krungu nggih? Dan omongan saya bisa diuji coba, bisa dicek, bisa didelok. Real ra? Santri ngoten to. Akhirnya kepengen ngomong nopo mawon niku dia berani. Jadi resiko santri ketika sudah bisa terbeli, maka dia sudah tidak bisa berucap dengan lantang ing dalem oleh menyuarakan kebenaran. Ini yang perlu saya tekankan. Ini paling ekstrim nek ten ngene kula. Sampai diarani aliran liya, diarani faham dewi. Fahamnya padahal tetap seperti dulu. Faham gandule,
Faham gandule dharma. Nek jenengan fahame dharma gandul. Nek kula gandule apa iku? Kula niku ora usah nggo tema akeh-akeh. Sebab sing diomongi santri dan santri banyak ataupun sedikit kuwi tetep ana ngelmune. Apa meneh tiyang sepuh-sepuh duwe ilmu kabeh kok diomongi. Suul adab nek cara santri. Neng kula ora butuh suul adab karemu ora karemu salahmu mbok kon ngomong. Jadi sudah tidak jadi masalah. Cuma niki lho kula tertarik. Napa niku? May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin wa yulhimuhu rasdah. Nek cara santri niku manutai sapane wong. Bebas. Man niku nek cara grammarnya niku isim nakirah. Wa man wa ma wa al tusawi ma dzukir. Wa hakadza dzu inda tayyin syuhir. Elek rak kowe. Gayamu muni elek padahal ora paham. Ora arti. Ya ora apa-apa lah, etak-etak arti ya kan. Niki kata kunci hidup. Ketika kita mampu menghadapi dunia, iku kudune nganggo syarat. Lah syaratnya wis ditulis, iki sing nulis ora iso nglakoni awas. Sapa sing nulis iki? Ayo panitia iki lebih-lebih. Manutai sapane wong ku yurit ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah. Jadi hu itu kembali ke mana? Siapapun yang Allah menginginkan orang itu khairan, diinginkan untuk baik. Garis besarnya khairan. Titenane wong apik niku gampang. Yufaqih mongko minteraken sapa Allah hu ing manfit dini ing dalem urusan judule apa? Reoni tetep ngaji. Jenengan nggih ngoten. Sing istiqomah nggih Pak nggih. Kok insyaallah. Kula nek ten griya niku anggere ono insyaallah ten ngarep kula ngomong insyaallah lonte aku. Nyuwun sewu lho. Orang itu membawa insya Allah karena mboten penak. Contohnya ngeten, jenengan akrab kalih kula. Padahal besok pagi harus ke sawah, besok pagi harus ke kantor. Tapi jenengan kula sambat, "Di, mangke jeng tulung derek niki pasang genteng." Jenengan kok muni insya Allah, niki insya Allah sebab jelas besok pagi tidak bisa berangkat, ning meso-meso gelem nganggo asmane Gusti. Nek santri yang pakai ini saya gak setuju. Walaupun konteksnya ketika Anda janji bilang insya Allah, tapi insya Allah yang model seperti ini itu bukan insya Allah yang diinginkan oleh kajian dalam agama kita. Besok free, orang ana acara baru insya Allah. Sebab menungso tidak akan pernah mungkin bisa apapun kejaba Gusti Allah nekderaken saged. Iku insya Allah pakem. Dieling-eling ra itu. Jelas ora iso ora usah muni insya Allah. Sampai jenengan kuwatake malaikat. Jadi syarate wong apik ternyata itu yufaqihu fiddin. Bahasa kasare selagi ijik gelem ngaji tetep wong iku akan dinilai jadi manusia yang tetep baik. Nah jenengan aja tertipu. Kadang niku tertipu. Aja mondok kuwi nyatane dipondokno anake ngene mboten. Salah nih. Pendidikan manapun, lembaga manapun niku ora iso nyempurnakno apike menungso. Hatta pondok pesantren. Tapi lembaga pendidikan yang terbaik, nyuwun sewu, mboten menafikan pendidikan yang lain. Menurut pribadi saya, pendidikan yang terbaik adalah pesan. Sebab konteksnya kebaikan itu yufaqihu fiddin. Sing cenderung mendominasi pelajaran agama niku ana ning pondok pasti. Sayange zaman kula riyen ten mriki niku ya ora ngaji. Kok diparel reti saiki ya ngaji tenanan. Lah niku cilakane wong bodho kados kula. Mulane kadang sadar itu di belakang.
bukan di depan. Nanti walaupun jenengan harus keluarga cah alumni jangan sampai tidak punya rutinan ngaji. Dan saya dengar delalah ten mriki alumninan enten ngaji. Niki bungae kula nyundul langit. Apa meneh bapak-bapak bareng nderekno ngaos masyaallah. Wis angel golekane. Gusti Allah kok diparel lajeng gawe kiamat ora sida terus. Sangel. Lah iku mbae sing nggawa ketu NU kacamataran jek ngaji. Nah, tiap hari keren. Ketune WNU. Jadi kudu Nahdlatul Ulama betul, bukan nunut urip. Nggih. Ini banyak orang-orang memanfaatkan identitas baik kita di organisasi itu hanya ingin mencari posisi, hanya ingin mencari makan. Itu pirang nyuwun sewu. Ada indikasi banyak oknum sing ngoten. Nek sing ngisi kudu sapa? Santri. Santri kudu ngisi. Lah saiki kadang santri tidak difungsikan pada porsinya untuk manusia sing berpotensi ning din ning cukup di bawah kon dadi supporter. Mulai jenengan kok misal dadi pengurus masjid, dadi organ-organ penting di wilayah masjid, jenengan Kang, jenengan mawon sing nate ngaos. Sebab niki urusan hukum. Kula tak sing urusan pembangunan, kula sing tak urusan kemasyarakatan lah baru keren. Jadi jenengan kok muni milih imam sholat andekan tidak dari kajian fikih makanya keliru. Muni ana aqra'uhum, a'lamuhum, afsahuhum niku mangke mboten saged terjangkau dengan kacamata tanpa kacamata ilmu. Maka urusan agama kudune dilempar kepada orang-orang sing dominasi dirinya duwe ngel. Mbek santri bareng ora usah bingung-bingung. Ana sekolah dhuwur nyuwun sewu. Kowe nek ngejak pamer sekolah karo aku ya iso pamer. Tapi ora usah mameri sekolah mbek aku. Jangan terlalu angen-angennya keduren. Sebab yang kita inginkan untuk generasi itu jadi orang-orang yang baik. Lah hadisnya sendiri yufaqihu fiddin. Pokok agama temenanan dikuasai betul, diamalkan betul, pasti uripe penak. Niki jaminan. Orang nganggo insyaallah. Santri kok bingung urip. Bingung urip kok malah sing dipikir kok wiridane apa? Eman diman. Bingung urip kok terus ngisor wit gedhe, topo, telik, obong menyan itu bukan santri. Santri kok ora ngono kuwi. Lah teruse niki, sampeyan delok. Wa yulhimuhu rasdah. Wayul himulan paring ilham. Ilham niku nek cara Jawa wisik. Ngerti wisik jenengan? Jenengan topo ning nggon angker terus ana bisikan ning kuping. Mbah sing nganggo peci NU nomor buntutane belakang 39. Niku jenenge wisik. Nate entuk wisik. Lha iku jenenge sing misiki bukan ilhamul malaikah ning ilhamul eyang togen. Menawa santri kok senenge kok golek patang nomor. Sapa muni masuk mau? Mboten kon rene, engko tak kei dhuwit. Sing muni masuk coba sini. Asli. Sapa mau? Dudono. Wong lah doreti nek kowe tukang tombok togel, langsung tak hadiahi. Kok kira ra ada duit? Endi mau wonge? Terus kalau niki adeng cerita sebagai takkit pemantapan untuk hati kita yang selama ini kurang mantep mbek Gusti Allah. Jadi Allah niku ngendika wa yauma hunainin id a'jabatkum kathratukum. Ketika perang Hunain niku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu bawa pasukan 12.000. 12.000 niku kathah mboten? 12.000 asratun minal
Muhajirin wal Ansor, yang dua dari tahanan-tahanan yang sudah masuk Islam dan dilepas. Niku enten jenenge Salmah ibn Salamah, niku komentar lan nughlaba, kita tidak akan mungkin bisa dikalahkan karena jumlah kita banyak. Kanjeng Rasul krungu ngoten niku sedih ketika ada sahabat berucap jumlah awake dhewe iku pirang-pirang, jadi tidak akan mungkin terkalahkan oleh musuh. Zaman itu mungsuhe wong Hawazin karo Thaqif. Akhirnya Kanjeng Rasul susah. Begitu juga ketika kita flashback ke belakang. Apa flashback itu? Apa itu? Mundur. Mengingat masa yang kemarin. Zaman awake dhewe nyantri di bakabul di. Ana ta ra? Wong kuwi tunggale maling kok ndi? Ana ta ra? Ra ana. Sandi kuwi tunggale gento kuwi. Nah iku. Jadi ada hal yang kita lakukan, ada kalimat yang kita lakukan, yang mana kalimat itu membuat kiai itu sedih. Cuman kesedihan saat itu beliau tidak mengucapkan pada kita. Jadi sampean aja ora ngakoni, kita itu punya haliyah, punya qauliyah, di mana dua hal itu menjadikan guru-guru kita sedih. Sebab barang itu sebuah penyakit yang ada pada kita. Padha karo Salmah niki muni jumlahe awake dhewe akeh, padahal niki logika. Dibanding mungsuhe niku arba'atu alaf, hanya 4.000, mungsuh 12.000. Niku lek logikane secara matematis tetep sing 4.000 kalah. Itu ndadekake Kanjeng Rasul ora nyaman batine. Lah kita dulu banyak sikap, banyak ucapan, banyak hal yang menjadikan guru-guru kita sedih. Entah kesedihannya dia apa, kita tidak tahu. Maka reuni malam hari ini, selain kita bertemu dengan ranah berbagi bahagia, ojo berbagi sedih, aku mau ketemu kok malah berbagi sedih. Piye kabarin aja nangis digagah-gagahno. Ngono karakter santri digagah-gagahno. Rak kuat mangan gagah-gagahno. Oh no. Apa meneh dapure kelangan bojo kok nangis. Ah, serak mutu. Sebab sudah ada penggantinya. Nyelamane rembukan aku sing ngrembuki. Angel-angel. Tapi sing wis duwe bojo ora usah gowo-gowo liyane. Ora usah guyu-guyu. Balang cangkir sisan kowe. Akhirnya apa? Ternyata lantugni angkum kathratu. Ternyata kondisi banyaknya tentara Kanjeng Nabi tidak bisa terbukti nek wong 12.000 bisa mengalahkan wong 4.000 mungsuh 12.000 niku yang 4.000 malah menang. Jadi ketika wong Hawazin diserang karo pasukannya Kanjeng Rasul dan dia koyok kalah, saat itu kita maksudnya Muslim, Muhajirin Ansor beserta orang-orang tahanannya Kanjeng Nabi yang sudah masuk Islam merasa menang, terus rumangsa seneng. Terus ana ghanimah niku jarahan, ana bedil nganggur, ana jaran nganggur dijukuk. Lah saat orang-orang Muslim itu menikmati jaran saat itu, terus ana rumat itu pemanah-pemanah dari mungsuh berondong. Ternyata orang 12.000 tunggang langgang blayu kabeh. Nah Quran ngendika summa wallaitum mudbirin. Summa wallaitum nuli mungkur sira kabeh utawa nyingkrih sira kabeh mudbirina hale padha mundur. Mereka dihantam mundur sebab terlena. Asy-Syaikh An-Nawawi Al-Bantani
memaknai hal ini itu sebagai acuan santri ben dadi santri sing gagah, santri yang tidak lemah, santri sing ora ingah-ingih, santri sing selalu tegak berdiri sendiri dan tidak gandul kepada apapun dan siapapun kejaba gandulane mong Gusti. Ini baru keren. Jangan kalau ceritani sampean muni iku pamer monggo, nyen aku pamer tenan. Wong ngamale ora ditampa Gusti Allah, jenengan ora usah komentari ngamal, jenengan ora malaikat tok, susah-susah. Ya. Kula niku corona 3 tahun. Saya itu enggak pernah leren ngaji. Satu kali pun saya tidak mau untuk leren. Dan saya gemborkan Bapak publik tidak boleh pakai masker, tidak boleh berjarak jauh dan tetap harus ngaji. Niku real. Kula gemboraken ngoten. Kula ora, bukan saya menentang. Kula pun uji coba. Nek cara Mbah Di jenenge tajrib. Bar gawe rajah terus bacoki klip. Ha iku jenenge tajrib. Uji coba. Bareng gawe rajah malah mencret. Keliru hurufe buntu. Jane ra iso ngising tapi malah keliru mencret. Sebab sing buntu dibusek. Bolongane kambanen, mencret sewengi. Santri itu aneh-aneh. Saking-saking pengen mangan ngapusi wong. Gawe raja didol ning Malaysia. Malah sing gawe mencret. Ngono promosine niki anu kanggo jalbul rezeki. Kanggo daf istilah. Wah, koyo mantep-mantep po. Aku nek dihapusi ora Mbah Di aku moh. Daripada awakku cilaka mending aku tak selam. Wong kono-kono hapus sama tapi aku moh. Nek sing gawe dhek aku mau. Menawa nek sing gawe diman belas. Jadi tiang kampung, lebih-lebih guru-guru kami yang ada di sini dulu-dulu hal dari kita, kalimat kita, sikap kita yang menjadikan panjenengan sedaya ora nyaman. Wong kampung merasa terganggu. Guru-guru kita, kiai-kiai kita merasa namanya tidak harum karena sikap kita. Niki kula mewakili sekaligus pribadi saya. Walaupun tidak bertatapan karo beliau langsung, tapi muga-muga awake dhewe disepuro karo guru-guru kita. Dan saya paling tidak suka. Sampeyan eling-eling. Saya paling tidak suka ana santri ngedoh kok pondok, ana santri ngedoh kok kiai. Saya paling tidak suka. Pokoknya ana acara nopo. Kok kita bisa dan harus disempatkan bisa datang ketika itu memang untuk manfaat, ketika itu untuk hal-hal yang baik. Jenengan barang ngoten Pak, jenengan kok cedek kiai uripe lak boten berkah tambah penak sampean ten ngene kula sangkeme kula sampean sampluki karo watu. Kula wani nih agama saya berani bertaruh sebab agama Islam tidak mungkin ngapusi, yang ngapusi kita ing dalem oleh praktek mesti ora tenanan. Kula niku napa mawon tak uji coba. Wong iman niku syaratnya diuji coba. Mosok ana penyakit tok jare nular, terus jare marai membunuh. Mulai terus kula gawe acara. Piye ya iso serawung terus ngaji terus. Kula niku hanya uji coba. Tapi sebetulnya di situ tidak bermasalah. Nek dene irung buntu ke zaman kula cilik irung buntu. Jenengan tak dudoi sithik rahasia. Ana jenenge istinsyak dalam fikih. Niku nyerot banyu irung. Niku sampean buka fikih. Niku ilal khaithum. Khaithum niku rongga paling atas. Sebelum orang-orang kesehatan gawe peraturan nyogoi irung niku napa? Itu agama kita sudah lebih dahulu punya teori ini. Kenapa tidak kita praktek? No. Kok kaget-kaget? Sampeyan buka ta fikih nek mboten sampean tempilingi kula. Mangke jenenge istinsyak niku rak ten mriku ilal khaithum, mentok sampai krasa griming. Lah niki ternyata sebelum terjadi ini niku wis diantisipasi anti corona. Padahal corona ini maknane bareng. Corona niku lak bareng. Mukorona niku bersamaan. Lah kok iso malah dadi pisah? Loh, cocok mbek maknane ta mboten? Niki rada nyimpang kok kajian sik untuk mengingat cerita reoni, flashback ke belakang yang kemarin.
Corona niku bersama. Kenapa kita harus berpisah? Kan mboten gathuk. Lah nek ngeten niki jenengan kuatine ya Allah, kula jenengan cedhekaken kalih kiai. Kalih kanca-kanca kampung jenengan cedhekaken, jenengan akrabaken sehingga kumpul kita bisa memunculkan hal yang baik untuk memajukan agama ini, yakni ono nilene perjuangan. Zaman buka ten gini tafsir Munir. Imam Nawawi, Syekh Nawawi ini nek ngendikaken sampai beliau berani. Siapapun mengutamakan agamanya, siapapun memprioritaskan agamanya, mesti atat hudunya dunyone digawe gam. Ini saya berani bertaruh dan kula ngandel. Jadi santri ku aja bahas ekonomi nganggo cara ekonomi di luar kapasitasnya santri. Kok sampean bingung. Santri itu ketika bahas ekonomi bahasa nganggo kajian perekonomian ngoten to. Mangke ra penak. Teori marketingnya nganggo marketing jobo. Neng sistem bagaimana kita ngundakno materi niku nganggo sistem kita. Sampai Gusti Allah ana sing ngendika kok, fahuwa yukhlifu. Ketika Anda berbaik seperti ini, ketika jenengan gelem ngopeni hal-hal baik seperti ini, maka Allah sendiri, fahuwa mongko utawi Allah, domir mufrad mudzakkar, kembalinya ke Allah, yukhlifu kan bakal ganti sapa Allah hu ing gerake man sing gelem mikir agama. Nek kula ngandir 70.000%. Panitia-panitia bakal diganti mbek Gusti Allah. Dan ke depan aja gawe ngene iki. Ora keren blas. Mengajar wong telu. Sing ora isin alumnine. Mbok karon jelas. Siap tau. Kowe ku siap tapi ora tau gerak. Jadi ora usah ngandel mobilmu apik, gue pondok alas ecek-ecek ini. Kula niku saestu, saya pakai peci putih itu di sini. Kula kok ten ora tahu pakai seperti ini. Bukan saya mau melecehkan nama baik saya, mboten, isin. Kula mau nganggo topi kayak biasanya ya ora gathuk. Najan iki pencitraan abang-abang lambe gaya-gaya lah. Lah kayak tahu mondok ngoten tok. Sing bener iku mung gaya-gaya. Mboten asli. Jadi ono muni kiai ngapusi. Kula niku ora tahu duwe gelar itu dan tidak pantas untuk itu. Niki yo mboten market, memang kayak gitu. Maka dunya niku ora usah golek aneh-aneh. Padahal agama itu ketika sudah tercapai rusdah, rosada, rosdan, rusdan niku maknanya jalan yang betul-betul diridhoi Gusti Allah. Maka urusan perjalanan kehidupanmu ketika agama menjadi sebuah acuan dan pancatan untuk hidup, maka uripe ora ono sing angel. Lha saestu niki jenengan ngandel mboten? Kadang jenengan waktu ngajinya iku sak kudumu dhewe. Waktu Gusti Allah ngutus malaikat, malaikatku kae wong Sri Katon. Dicateti meneh, iki aku wayahe jam dudum rahmat. Lah delalah pas tokono lho, ketu NU wis ra ono Gusti. Malaikate meneh ngono. Wis rahmate guak wae. Kayak bakul es rahmat iku lho. Supe turang. Ha nggih. Dan ini perlu saya propagandakan, perlu tak siarno. Ten mriki Sri niku maknane apa? Mboten wong kuno-kuno wah iku tiba Sri. Enten istilah ngoten mboten? Untuk Srine, mboten enten. Wong Jawa-Jawa niku lho. Sri niku baik. Sri niku baik. Wah iki dina Sri. Tegese hari yang terbaik untuk dia. Terus ijik ditambahi katon. Kebaikan yang jelas-jelas sudah nampak. Jadi jenengan bejo dadi wong Sri, kebaikan yang sudah mulai tampak. Nyatanya jenengan wis gelem ngaji kok. Najan sikile wis kejak-keju ngene ora apa-apa jenengan wis sepuh. Lho kula biasa nek apa wae tak lokake. Jenengan meh jengkel ora apa-apa ora trimo mangke nek anu sepi wong cegat. Ngoten. Lho wong Jepara niku wani saestu, ora wani-waninan ngomong tok. Wani saestu dan bisa dicoba. Lho ngoten lho. Tajrib nek cara Mbah Di.
ijik meneh. Kula niku ya Allah saestu walaupun iki guyon lho nggih. Mboten enten ten kitab tapi kula niku merasa beruntung. Sebab kula ngaji niku kuwabeh kiai nek maknane tuba niku bejo kemak. Sampeyan golek kiai sak ngalam donya sing kuno lho. Nek maknane tubah ana sing maknane bejo banget. Tapi nek riyen zaman kula cilik nek kiai-kiai maknane tuba bejo kemak. Dadi wong kepengin bejo ya lunga ring mesti ning kono srine wis ngono ora paham. Pak Lurah iki diutang ra? Mboten enten. Nek enten ra tak kon bayar kula khusus lurahe lho. Wong dhek ora tau iso maknani kok. Ora kudu bayar. Heh? Engko jenengan critakno karo putu-putu. Oh ternyata. Jadi ijik meneh ning tulung. Tulung sampean ra arti ya. Napa? Lah, ijik sa'adah agung niku ya agung. Azim niku agung. Yang tidak ada takaran besarnya, yang tidak ada nominal angkanya. Niku maknane azim. Entuk pitulung sing agung. Agung niku ora iso dimaknani. Banget mronone. Ora bejo kabeh jenengan. Lho ngene diundang kok iso ora melu nggawa pakanan lho. Jenengan melu nggawa ta mboten? Nyuwun sewu lho, jenengan nek tersinggung ya alhamdulillah ora kebangetan. Sok nek diundang niku ngomong karo panitia, "Hei panitia, aku kayak bagian apa? Aku ora pengen kaya wingi, pengajiane cek-cek, sisan sing gedhe, gelar ning lapangan." Kula catet lho jenengan. Mangke tak foto. Nah iya kudune ngono. Kiyene mboten usah kula, tiwas rusak dandanan. Lho kok malah ngundang malah. Jenengan eling saestu. Orang-orang yang beragama itu tidak akan pernah takut menyampaikan kebenaran. Yang kedua, orang-orang yang pegang agama tidak akan pernah berharap apapun tapi tidak menolak ketika diberi apapun. Niki syaratnya santri. Atine diresiki saestu. Mangke perjuangan apapun tidak akan pernah kecewa. Mboten mungkin kecewa. Nek cara wong kecewa kula niku dikecewakan wong bolak-balik. Dikecewakan, tapi saya enggak pernah kecewa. Ngene kula nuwun sewu, pamer terus niki. Ibu-ibu nek Jumat niku ngaji ratusan mriko. Semua tak kasih makan. Dan saya enggak minta iuran dari siapapun, tidak ngemis dari siapapun. Fik dan real. Sing ngatur sapa Gusti Allah. Delalah ana wong mikirno niki anu kula kepengin ngirim tiang sepah kula jenengan mboten usah masak. Kula mawon sing ngrumati tiang ngaos. Niku real. Saestu. Mulakno kok prioritas ning agama niku bakal atat dunya. Dunya niku gampang tekone. Niki mboten ngomong kosong. Nek cara teori matematika niku kula niku mati paling gasi. Lho wong kula nek ya diundang ngaji wong jenengan takokno kanca-kanca. Kang Lutfi niku tangga kula. Jenengan ya mungkin kenal. Jenengan takoki. Kula niku mboten nate diundang wong kok purun mboten nate. Kecuali jamaah kula lho nggih. Aku diparel gelem amplop ngiwonengen. Nek jamaah kula metune dada. Ciluk bah, ora ana apa. Lah, kita berlatih dari situ ternyata kita lebih kuat, kita lebih hebat. Lah, ketika ngoten santri niku akhirnya duwe kadigdayan. Ora kadigdayane Diman niku nang ngandalno nyatet. Apa mengkono dapure. Dadi engko aku cateten. Kowe saiki dadi tukang satet, suwene dadi tukang satet niku kumpul santri moh. Rupane blawus sampai untune entek. Lah kula tak ngerti lho kok untu entek. Mboten iki perkara kebanyakan susu. Susu napa sing nutrisine rada elek niku napa? Susu napa? Loh, susu sing nutrisinya buruk untuk gigis lho, untuk susu napa? Kanca kula niki kan untune do entek kabeh tak takoni, jawabane sama. Lho kowe gene, anu. Niki kebanyakan susu. Ngeceki Kang banterno Kang. Mboten kali kula biasa. Maknanya gini, kita guyu ada sekatannya sendiri, nanti ngaji karo kiai-kiai sing sepuh ya ana sekatane dhewe.
Wong reoninan bertemu kok terus meneng-menengan kan ya saru to. Lho ngoten to. Ini hanya untuk memicu kita punya semangat. Intine niki lho tok wis kula eling-eling niku. Ya fakih niku sregep ngaji wis ngono bahasa kasare. Ojo pendak tok ana udan wedi, ana grimis wedi. Mulai kesok kula niku duwe buku. Mun kula sukaaken Yai Mif tak kon ngabsen. Sak fotone. Sing ora patek aktif tak parani ring dalem musisi. Lho niki mboten main-main lho niki. Siap ora? Nah ngene ya cakep. Lah iki cakep. Angger ngaji sekali entukmu mung 100, tapi nek ngaji 200. 200 gebukan maksudnya. Kok ganteng men kei duit. Hah? Dadi saestu. Mulakno wong meh ngibadah niku, meh bersosial pun, beribadah pun, berekonomi pun tidak akan bisa dianggap legal, tidak akan bisa dianggap sah kejaba ning kono ana ngel. Walaupun disahkan oleh orang-orang luar, tapi nek agama ora ngesahaken, sok ben nek jenengan sedo, iku akhirnya tidak dianggap sah sebab wis dideklarasikan Allah wa raditu lakumul islama. Sah perjalananmu secara bersosial, secara berekonomi, secara beragama harus nganggo aturan Ning sampeyan aja gelem dihapusi. Kadang ana kiai rodok keras, iku meh mendirikan Islam, bukan. Kadang kiai keras itu ingin menyampaikan dan menawarkan syariat, bukan mendirikan agama Islam. Ojo gampang didoktrin dengan bahasa-bahasa wong saiki, bahaya. Santri kok gampang gorono, gorene, gorono, gorene. Monggo tunggangan kaya sapi. Engko akhire wayah panen, jragane sing mangan enak sapine dikandangno. Iku santri memalukan. Santri ku gagah independen. Ora usah ngurus kere sugih. Kula niku ora gablek apa-apa blas. Hatta sampai detik ini kula sepeda motor niku ora duwe. Niki mboten gaya niki. Utawa ora kepengin ngemis, mboten duwe. Tapi tidak menafikan saya untuk jadi remeh, untuk jadi manusia yang harus jatuh sebagai santri, mboten. Kula tetap gaya. Gaya. Kula pejabat ngene kula saestu, sampean cek nek mboten iduoni rai kula. Kula digawani kertas ngeten iki. Tanda tangan, Gus. Niki enten 80 juta. Tidak akan pernah saya tanda tangan. Santri. Emang gua cowok apakah? Santri ngoten toh. Bukan kita gaya, bukan kita sok kaya, ben ono sing beda. Kabeh kok ngetunak-tunuk apa? Ayo. Lah sing ngurusi kudu jenengan. Oh, kiai kok bukan ngurusi mengkono. Jenengan paling tak catet lho. Asmane sinten? Mbah? Sahrul itu bulan. Ngoten tok? Roji, wah ngeri. Roji niku benar. Rodo elit, nek basa kerene elit. Rojahan niku unggul. Jadi bulan yang istimewa. Padahal bulan istimewa itu kelahirannya Kanjeng Nabi. Jenengan lahirnya bulan apa? Jawane, Mbah. Wah, arti dina lahirnya kok meni wong Sri Katon. Oh pendatang, mesti rak di primbon Jongko Jayabaya, mesti rak di Tapel Adam. Takkan Badi ini kok duwe kitab jenenge Adam Makna. Ini khusus perdukunan. Ini kok dukun tapi rak patek kondang. Sing enak niku ketemu njuk guyu. Niku mate Kanjeng Nabi. Dan guyune dalam ranah tidak maksiat. Ngoten lho. Jenengan bar ngaji misal kalian Mbak Yayu ketemu guyu ngopi. Sing jenengan niati tambah akrab, angel nih. Kula niku mbayangno, ketika nanti misal kan sakniki enten Muhammadiyah, enten macam-macam tuh. Andaikan orang Muhammadiyah diserang entah pihak siapa. Jenengan rumangsa ora Muhammadiyah, akhirnya merasa tokno wae. Niki tidak hal yang baik. Islam itu tidak usah membedakan itu. Selagi Islam dicacati orang lain, kita tidak terima. Sebab Rasul sifatnya ruhama'u bainahum. Nek mau aja bae. Nah, enten ya jatuh setelah fatkah niku len.
A sama I, bayi ngoten ora bae. Bae ku apa? Teko ora apa-apa wong Karang lesane wong Jawa iku mantan hono. Lho ngoten ora apa-apa. Cuma nek kepengin fasih ya difasihno. Maknane bukan harus maksimal dan sempurna, neng setidaknya ada pembenahan untuk menuju lebih baik. Jenengan pun sepuh kira-kira jik jenengan wani tanggung jawab nek kesuk jik di nyawa. Terus jenengan mikir meneh, njuk mobilku sing nemu sapa? Sapa sing nemu? Jadi jenengan yang kesel terima ngono iku. Terima ngono kuwi. Terus piye? Jenengan sing tak takoki interogasi kepolisian kok. Main-main. Kula niki dadi polisi ora dadi tunggu ngaji. Diruduk keras jenengan jawabnya ora cetha dipelindes ngalih sikil kursi. Nah, minimal ono ngeten iki jenengan nemplek napa? Ya ngoten to. Asma tok. Ragathuk. Nane Allah ngendika yauma khalaqtu ya dunya. Mulai dirimu kuciptakan. Kowe tak takdir qadaitu alla tadumi, saya sudah doktrin dan sudah berjanji, sudah jadi keputusan yang legal, dirimu tidak akan bisa abadi. Boten saged. Walau bakhila sahibuki, najan toh yang memiliki dirimu bakhil au suhha, sampai metidil-dil, Anda tidak akan bisa selamanya nempel pada orang itu. Jenengan percaya? Ono sugih sing ora usah nggo mobil lah, HP siji. Ngesaki mboten. Sing mati. Cese gowo. Cese gowo. Mudin di Mudin mau, Mudin Mojokerto mau, tak tempilingane. Mulai iki kok ora gelem ngetak-ngetok ring masjid, tak satet. Eling-elingen. Kembali saya tegaskan satu kali lagi, saya paling tidak suka. Kula niku elek-eleke wong saestu. Mboten niki kula ngomong goro, kula ngomong sak wajare. Tapi nek untuk jauh dari kiai, untuk jauh dari pondok tidak bisa. Dan ini jangan ditradisikan. Sebab saat ini gembor-gembore orang-orang yang tidak ingin kita duwe ilmu, tidak ingin kita bareng kiai, itu bagaimana kiai-kiai dielek-elek. Padahal mboten enten kiai elek, mboten enten. Saat ini karo wong-wong yang punya kepentingan di kotak-kotak. Kiai radikal, kiai anti NKRI. Sehingga apa? Nanti orang-orang sing ora manut wong sing diaturan iki dilebokake kotak jenenge anti NKRI. Supaya dimungsuhi orang-orang yang sama-sama Islam. Kepentingannya apa? Supaya mereka bisa mengadu domba awake dhewe. Niki wong di kepentingan. Kontaknya tetap siji, al muslimu akhul titik, dan tidak bisa diragukan, tidak bisa dinyang. Pun fikdil. Kanca Islam ya Islam. Mungkin zaman nambang kono kanca ora patek Islam mau sewengi. Pas karo anu sing jaga warung kopi. Cah nom nika. Sing rambutnya semiran. Ayo. Nah jenengan bar maghrib sampai pol subuh toh. Kuwi apa akhul muslim jenenge? Lah yo nek ngono kok betahe pol. Nek karo kancane padha Islame dimungsuhi. Pripun jenengan angen-angen? Kenapa nek ning warung kopi iso sewengi tapi nek ngaji dua baris sing diwaca ya wis ngene. Iki ilmu apa jenengan? Niki dirubah ya. Maksudnya ngeten. Allah niku nek ngendika megilan saestu. Jadi konstruksi manusia, keadaan manusia niku akan dikembalikan kepada titik nol. Sampai dawuh Gusti Allah ila ardalil umur. Ardal iku luweh asor-asore umur. Nek gek cilik nek ngompol niku uyuhe dipok-pok. Enek telek dimaem. Sepuh iso ngoten niku. Jenengan mboten percaya. Nek bahasa Arab jenenge haram, nek wong Jawa ngarane pikun. Piye? Jenengan pengen ngoten niku? Ini maknanya ana wong kok sampai ngendikan aku nek wis tuwa wae tak tobat.
Aku nek wis umur ya tak pengen apik, mboten saged. Sehebat apapun manusia ingin baik, ketika sudah ngunduri mongsone sepuh, fisik pun mboten saged. Gusila pun jeklak-jekluk. Ana asam sekarat. Ana ludira inggil. Loh, mulane jenengan nek ngaji mangke nek kalian bayai, yang banyak disebut itu wasabun. Pemuda, masalahnya dia masih punya potensi untuk bergerak di wilayah kebaikan. Lah hari ini kalau nyawang jenengan sing kondisi sepuh kok isih ngaji, kula padha karo dikei duit 70.000 miliar. Ngoten jenengan sik kates ya ora ngeki. Ora. Kebuangeten. Jenengan tak unek-unekno bakhil. Ora duwe. Lho ngeten kula seneng. Wong niku nek wis nampa kalimat dari orang lain dengan hati sing jembar, niki baru Anda nanti bisa jadi sahabat. Anda jadi bisa teman. Nek apa sithik, wah aku tersinggung. Kiye ini mau ngomong ini, misal jenengan ngaji kali bayai, nyinggung aku, waduh salah. Wong jenengan nu beto garwa. Dok, ini istri punya keluhan, Dok. Iya, Pak. Terus gimana? Coba diperiksa, Dok. Ini anu, Pak, harusnya ibunya disuntik. Bokong iso kok kayakno dokter sampean lucu kan? Loh, jenengan angan-angan ta? Mbah Yai ngendikan sithik muni tersinggung, tapi bokonge bojomu aurate dibuka sampean meneng. Kan itu ada kepentingan untuk kesehatan. Lah rumangsamu ngaji ra ono kepentingan untuk sehate kolbu. Sama sebetulnya. Neng jenengan ra iso menganalogikan ini. Wis ngono cawete dibuka, nemen ra? Nemen mboten? Lurek. Niku dicoblos enten kaine ta dibuka. Loh, nek nyoblos enten kaine ta dibuka. Bareng mulai jenengan kok tegel-tegele. Berapa, Dok? Nalarmu piye to, Kang? Nek reng kiai kok bayai niki kula sagete ngaturi enten ke atas. Ora tau muni ngono to? Nane syarat ilmu niku berkah di antarane najan toh kates ayu tiyahum syai'a yen to aweh sapa talib yen to aweh sapa santri hu ing gurune syai'an ing sesuatu walau qali mulai kesuk yo apa kowe janji karo aku kuwi tek potong gua apa marai gudeg mung gudeg kok dipamerno. Dume angger iso dandani listrik ra tau ngaturi apa-apa. Wong gantengmu apa piye? Sekali-kali ngaturi lampu siji kanggo wong akeh manfaat ora iso. Ngandalno kula pun anu masang NCB. Anu apa? Leng muni kuku Bima. Walah pamer ren. Kula sebut wong tiyange mawon kalih kula mboten jengkel mboten napa-napa. Kita itu berusaha bagaimana interaktif mbek kanca sing wis diarani kanca niku tidak bisa merasa tersinggung. Wong niku kon jaga lesane sebab wong niku gampang tersinggung. Ning kita duwe tuntutan aja gampang untuk masukan sehingga bisa menyinggung hati. Akhirnya kekancan mangke penak. Lah kanca yang baik adalah mereka yang selalu memikirkan kita ketika kita sok mben ora selamat ning ngersane Gusti. Ketika jenengan diseneni kiye ora salat kurang ajar. Cakep. Jenengan kok tersinggung. Nek kula dadi kiai ini tak tempilingi sampean. Ngandel. Dikai obat kok malah nesu. Dikai obat ya matur nuwun. Lu jenengan kok bandingno Anda itu misalkan di perguruan tinggi, Anda neng kampus, setiap pertemuan ini dinominalno bayare pirang-pirang per semester. Niku bayare pirang-pirang. Lah ngeten iki wis pirang ewu semester sampean. Gratis. Ije ora duwe isin. Amin Allahumma. Yes, wong srikatan wis nyata. Tapi kula seneng saestu seneng. Mboten kula gaya-gaya. Roh wong sesuai sing tak ngen. Srine wis ketok. Kebaikannya sudah tampak. Kemajuannya sudah tampak. Wong riyen kula ten mriki urek mboten ngeten iki kok. Ini maknanya kemajuan dan kebaikan yang sudah tampak.
Jadi wong Srikatan rupa jenengan yang sudah berbentuk dan dikarakterkan Gusti Allah barokahe kiya. Lho ngoten. Kok isi ra ngandel. Barokahe saestu. Kiai niku barokahe. Nah kula sampai akan ning nggone Jawa niku ana jenenge kiai. Wonge ora mulya banget. Bukan seorang pejabat, bukan seorang yang keren, bukan duwe jabatan apapun, iku jenenge Kiai Semar. Wong biasa. Neng beliau adalah jujukan dewa pun nek bermasalah jujuk ngene Kiai Semar. Ana Pandhawa, ana Kurawa, ketika beliau bermasalah jujuk ngene Kiai. Yang saya mau bahas bukan kiainya, tapi Semar duweni titel ketika sudah kuliah, beliau dipasang toga dan dikei titel kantong bolong. Maknane piye? Nggawa pitik potong. Nah iku kantong bolong. Tapi nek wulune tok tak tempilingi sampe. Iki tak catet. Alumni nang ngarep sapa jenengan asmane? Ya, catat berarti ora nggawa pitik tak penjarakno. Sip. Niki lho cirine wong sing srine wis ketok. Beliau berani berjanji, bukan pencitraan, tapi berani di hadapan manusia. Ana jenenge ikrar, ana jenenge baiat. Baiat ora kudu toreko tok, wis tak baiat. Sanggup? Sanggup. Iki yang ganteng. Kesuk meneh kok panitiane macam-macam berarti panitia sing korupsi. Tak ketok gulumu kowe. Ora cocok piye? Liyane meh nyeneni rawani nek kula ora butuh. Wong ora kok ngomong meneh aku seneng kupol kok. Terima kok ancam rak kok undang. Kula niku paling seneng ketika tidak disuruh ngomong. Jadi tengene kula kok trimo diincim wong, iku ora diundang. Oleh ngaku matur nuwun ping 59. Manakipan ping 77. Kirane seneng. Mboten. Jadi wong ketika ditaruh di depan niku aslinya malah wong bahaya. Tegese awake dhewe napa mawon dimonitor mbek wong. Sikape piye? Jadi kita ditaruh di depan niku bukan meh disanjung, tapi selalu diawasi. Sarunge bolong ning ndi? Ora gantenge ning ndi? Justru dikomentari karo sing ning ngisor. Iki resikonya itu. Maka kiai-kiai dari alumni utawa yang sudah berjuang mboten usah niat macem-macem. Ora usah. Intine prioritas agama itu akan memberi kemudahan, memberi solusi dari setiap urusan dunia. Jenengan dunyane kepengen gampang-gampang. Kang iki alumni nan sok acaranya piye Kang? Ya. Aku 50 juta cukup ora Kang? Dek meneng apa guyu dek ora? Kalau nyebut 50 terus cangkemmu merengut ngapa? Najan bayang notok ngono kok sik emoh. Ngomong-ngomong kosong tok ora apa-apa to. Wis ngono wae. Ya ora bakal mungkin mosok ngono. Lah aku ngundang wong tekono. Dan yang paling bagus itu tadi, santri karang dia sudah yufaqihu. Ning omah kudune liyung diru qaumahum niki maknane berjuang. Bahasa globalnya berjuang. Laula nafaro niku andekan sudah ada sebagian manusia yang mau ngaji, Allah menginstruksikan mulih-mulih yung diru kau mahum berjuang. Mangkira sampean delok ta, kiai di atas itu. Jenengan delok. Mbah Mahfud, walaupun saya mboten menangi saat itu. Tapi saya dengar cerita, beliau itu salah satu ulama, salah satu kiai sing melu mensukseskan bangsa ini karena melu merangi PKI. Keren betul, keren. Mau dikauli, jenengan ora gelem berjuang blas. Iki sampai kena anak ngantel jarak TKI oleh iki apa? Ngeten iki lho resikone nek ning ngarep ya dibasang lem. Kula lah cincing-cincing terus sarungku tak buka nang karepe. Akale so. Kowe Mam. Nggih, niru ta. Walaupun beliau rak masyhur menurut jenengan tapi beliau masyhur indallah. Saestu. Wong niku iso angen-angen. Kenapa negara ini bisa ada lampu terang benderang seperti ini di antara niku jasane Mbah Kiai Mahfud.
Mahfud. Sampai duwe kiai kok jenenge Mahfud. Hafadhu mahfudun niku terjaga. Dadi negara nek pengen aman kudune ana sing jaga dan paling berpotensi mengamankan adalah sosok-sosok orang-orang yang dekat sama Allah. Delalah jenengan duwe kiai jenenge Mbah Mahfud. Di kemudian hari ana jenenge Mbah Miftah, ana Kiai Mbah Najib. Niku dijogo pirang-pirang orang-orang yang mengamankan bumi ini, mengamankan negara ini. Kenapa jenengan ora gelem dadi bansere? Ora banser tak kon nggo pakaian bunsan ben ora usah. Banser siaga di belakang orang-orang yang memperjuangkan agama Gusti Allah. Mangke makna melu terjaga. Wis sarwa tulus negara mriki. Nek cara wong kuno. Wong mriki penak kabeh. Ora bermasalah. Dikeki kali sakmono ambane. Kurang pripun jenengan? Dikeki sawah, dikeki pengairan yang tidak terlalu berisiko. Kula ten mriki mboten nate krungu ana banjir sampai ngentekno mriki mboten nanten. Jenengan angen-angen ta? Padahal setiap daerah itu sangat berpotensi. Tiap daerah niku sangat berpotensi untuk ditumpes Gusti Allah. Ojo nang dumehu iki mungkin, jangan bilang tidak mungkin. Nek Gusti Allah ngersakaken semua sarwa. Sebab fi'lu kulli mumkinin autarkuhu. Bisa yang mungkin menjadi tidak mungkin, yang tidak mungkin menjadi mungkin. Iki karakter santri. Tidak pernah ada ketakutan sebab duwe gondelan, duwe jimat sing hal tidak mungkin bisa dengan sekejap mata menjadi mungkin. Ngono kok wedi. Saya kehilangan istri. Ngono kok bingung. Bakal entuk ijol papat. Amin Allahumma. Aja muni amin banter-banter krungu bojomu sampean. Ngarep. Loh. Wah, lagi bahaya iki. Ngerti kula seneng dosa guyu iso santai. Niki jenenge seduluran. Maknanya kita sudah tidak merasa saling menyakiti dan disakiti. Niki sing dipengenno agama niku niki. Jadi jenengan niku kadang bar ngaos, Mbah Yai nyuwun wekdal sedhik sekedap jagong ngopi-ngopi. Enak saestu. Nah halaqatu dzikri ana gerombolan-gerombolan ngene. Yahufunahumul malaika. Ngeten iki andekan visual, gambar itu ditampakkan nyata malaikat sing jaga. Mboten main-main niki. Kok kira main-main? Yastaghfiruna, mereka semua memintakan pengapura. Lho kok enak. Teko disogati, dipakani, malaikate gelem-geleme njalukno. Isik ngrungokno ngaji karo guya. Kurang piye wong Sri Katon. Ya iku sing dimaksud jenengan ten mriki wali-waline kuno njur sok negara iki tak jenengake Tuba Jawane Bejo Kemah. Lho ngoten. Lengkap. Seberang sini mangke enten SMP. Seberang rini enten pesantren plus pondok pesantren. Lho kurang piye jenengan? Ditunggoni pirang-pirang penunggu-penunggu ngeri sing menjaga negara sini, sing mengamankan negara sini. Jadi selagi jek ono ngeten iki wong do ketunan ten mriki angel-angel digawe repot negara angel. Jenengan tak kandhani. Jenengan ketunan wis dicopot. Nek perlu tulisi NU sing gede. Ya. Nah, ngono to. Aja tulisan tok. Pokoknya saestu jangan sampai pernah meninggalkan kiai, jangan sampai pernah benci kiai, siapapun beliau. Sebab ilmu niku asline, ilmu itu sendiri niku nek Gusti Allah ngangkat nu yarfa'illahul ladina amanu wal ladina utul ilm. Mulai santri wis duwe ilmu najan titik anda itu sudah masuk yarfa. Rafa'a yarfa'u niku fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' nek dalam konteks bahasane cah sekolah jenenge update. Ngerti? Mudhari' niku jenenge update. Inovasi, selalu ada pembaharuan untuk Allah mengangkat orang-orang sing duweni
Yang perlu dibahas adalah bagaimana praktekno ilmu najan titik akhire ilmu ini semakin mengembang dan mengembang. Lah jenengan tugasnya ndukung wong sing duwe ilmu. Ngaji ini ya mendukung, ning aja ngaji tok. Seneng ngambuk gratisan. Ora seneng ya. Jadi sok ben takoni malaikat kowe ning taun ning anu, Kemayangan. Nggih Gusti, saya pernah ke Mayangan. Lah iku wong Mayangan. Mboten Gusti niku wong ngisin-ngisini. Aku sing muni ngono, dadi seksi ning ngersane Gusti Allah. Lho kok ngisin-ngisini wong kuwi KTP-ne Mayangan. Dia tidak pernah mau mendukung kebaikan. Iso ning ngrasakno ning ra gelem ngreka menciptakan ikut andil bagaimana kebaikan itu terwujud. Iku jenenge ora wong Srikaton. Iku jenenge ora wong Mayangan. Sampeyan mesti wong merantau kabeh. Ayo, omahmu asli ndi? Tak cek sisi. Iya. Bahaya. Ngajine di istomai. Lah, nek cara santri niku raudhah. Ngaji niku raudhah, sebuah taman. Cuwilan taman surga. Sing meh tak takono, jenengan ning taman surga. Andikan itu taman Bentul, jenengan seneng mboten? Nek ancen seneng, pertanyaanku jenenganku stres. Gini yang saya katakan stres, wong seneng niku mesti ngejak anak-anake. Wong ono seneng kok mangkat dhewe, edan mboten? Edan mboten? Stres ora? Stres. Nek memang itu menyenangkan, padahal ini senang menurut kategori Gusti Allah, maka kudune ngejak wong liya dijak seneng. Lah yang ngono, lah iku ya keren. Tapi ora dijak ngomong ngentekno kacang tok. Tak usir. Ora iso. Panitia rugi untuk hari ini. Untuk wulu tok. Mangan wulu. Gendeng. Engko tak fotone sisi-sisi termasuk Pak Imam barang. Aja guyu-guyu kowe. Kesuk ora melu nggo wedhus ditani. Aku roh omahmu tak gelandang wedhusmu. Lho kula nek ngomong mboten guyon lho. Mboten guyon. Kang Eksan barang iku nggawa ndok. Kula ya Allah Gusti, nek mungkin nggih. Dan semua serba mungkin. Kula riyen duka jenengan tesih rada enom, kula masih kecil saat di sini. Tunak-tunuk ten kebone jenengan juk metil napa-napa jenengan ngapunten. Kanca kabeh di sini. Jenengan ikhlasaken. Sebab niki mengganggu perjalanan ilmu manfaat. Saestu nek ujug-ujug pas roh katesmu lek ndung jukuk andekan teko jenengan ikhlasaken. Piye? Aja beri utang kan? Sapa iku? Ora, kula ora tahu. Ora tahu let wis itu. Jenengan maklumi jenenge cah pondok adoh ka wong tuwa. Adoh pangan. Sokna jenengan janji nggih ketika ada santri niku dirumati. Syaratnya wong di anak ngalim niku seneng wong alim. Seneng santri. Nek salah setunggal wong niki cerita real. Kitabe kula lali. Tapi jenengan masa njaluk kitab tetep tak dudohi. Saya nek ngomong ora duwe bukti valid ra wani ngomong. Dadi ana wong dilebokno neraka mbek Gusti Allah. Jen ora tau ngamal. Niki cerita ngamal. Jenengan nek pas bab ngajine ngamal ya ngamal. Jenengan kadang keliru. Nerangno sedekah jenengan penting sedekah akhire mau salat iki gemblung. Wong nerangno ngamal kok. Mbah Yai leng nerangno ngamal sok mlebu swarga akhire salate ora iku pas bape dhewe-dhewe. Dadi mata pelajaran fan ilmu ning kuliah niku fane dhewe-dhewe ambil fakultas apa. Ning madrasah niku fan ilmu apa kan ngoten. Dan tidak menafikan ilmu yang lain. Aja kok jikok siji tok. Jenengan nurutine 3 tambah 1 piro? Piro? Wes wong kene stres jelas. Mohon terusno. Jelas rak pendidikan blas. Jadi sampe nek dagang ketok ora patek sukses. Kae barang kethu putih ra iso sukses. Ra iso hitung-hitung.
Kudune iso hitung-hitung. Akhirnya apa? Beliau itu punya satu andalan ngamal dan beliau tidak pernah ingat ketika itu sebuah andalan dan tidak pernah mengandalkan itu. Mung pernah melu makani santri. Jangan tahu melu makani. Astagfirullahaladzim. Piye maksudnya? Sekali-kali panen. Cah pondok diundang, ane Kang tak mayarno Kang. Najan sangger karo tahu, mboten masalah. Santri niku entuk mangan tok niku mun seneng. Dadi santri sak jagoane kaya apa, sak sugihe kaya apa, ning pondok iku jenenge tetep santri. San niku matahari. Boten tri sing tere. Dadi mata wong sing iso menyinari. Panjenengan kok iso malanggro lho. Ana santri, Kang anu Kang esuk macul nggon aku. Nek wong kampung sedina kok kei 100.000, santri kok kei 600.000. Ayo drungap-drungap. Ra iso jawab. Pura-pura ra krungu. Pura-pura ra krungu. Wis rasa nyenggol kancane. Ana dudul bokong barang jenengan ngopo. Ya. Pokoknya intinya, nek santri kon mencintai apalagi ki yo lebih to. Wong santri iso entuk ilmu ya saka kiai. Di Fatihah kagem Rama Yai Mahfud bin Maklum, muga-muga kula jenengan keberkahan. Jenengan ampun punya anggapan bahwasannya orang-orang solih niku sedo mboten. Jadi hanya sebuah perpindahan. Transit. Min darin ila darin, dari satu tempat pindah ke satu tempat yang lain. Neng kondisi beliau beda dengan kondisi kita. Pejuang beda. Mereka pengen penak pokoknya berjuang. Najan ora kudu dadi kiai, ora kudu dadi guru ngaji, mung melu seneng. Awas aja seneng-seneng tok. Tak balang iki. Ya. Sebab jarene Mbah Roma cinta, seneng itu butuh pengorbanan. Kena reti ora usah dalil kita. Cukup rungokno lagune Roma. Ya. Cinta itu butuh ya sudah tak. Mangger teko wong selawase ket biyen kok teko nglantung wong tok. Sekali-kali mbok nyangking boto. Iki lho Kang, dipurak kamar kono. Ngono lho. Ya. Ben betul-betul nama itu menjadi sebuah wujud gambar nyata. Nek anjen biyen ning daerah kene ana jenenge Srikaton, ana jenenge Kemayangan. Ana tenan. Sebab menungsone menunjukkan identitas nama daerahnya ditunjukkan dengan praktek dan gaya-gaya yang real, termasuk santri sing mriki jenengan dongaaken muga-muga iso menunjukkan gaya kebaikan yang katon sehingga sedaya kita anak putune awake dhewe iso dadi bejo Kemayangan. Yo ngoten to, pun kagem Rama Yai Mahfud radhiyallahu taala anhu nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi syai'ul lillah lana wa lahu wa li dzurriyyatihi wa masyayikhihi wa ahli baitihi kulluhum ajmain wa lahumul fatihah. A'udzu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nek maos maliki ampun rada kebablasan nggih. Maliki. Enten sing mboten sadar maliki. Niku mangke ada dua kaf. Padahal maknanya raja. Maliki. Nek cepet ya maliki. Enten. Niku maliki. Enten sing mboten sadar malik seolah-olah kaf bertasdid. Mboten maliki. Enak.
Lah niku mangke pentingnya ngaji. Itu hanya cuplikan-cuplikan kecil dari prosesi-prosesi pelajaran yang paling dasar. Ya ngoten. Nek jenengan nyamene kok aja ngantukan. Jenengan nyamene biasanya mau nyare. Nek dawuh Brawijaya, he kaki aja turu sore ana dewa ngangklang jagat. Qur'ane fatahajjat bihi nafilatal lak. Niku mangke mburi enten ayat asa. Ternyata malam yang gelem tirakat niku ana asa. Anda akan bisa terangkat asa usah kesuwen kaya kiai tenanan. Alah pada lapus-lapusan. Yang kedua Fatihah untuk yang hadir semua keluarga kita, semua masyarakat mriki. Muga-muga estu dikei sehat lahir batin. Yang kita suwun niku Rasul sampeyan delok ajaran-ajarannya. Sing disuwun niku afwa afiyah. Yang kedua njaluk muga-muga Allah kersa paring pangapura. Sehingga semua langkah kita ke depan untuk jadi baik dipun pitulungi selalu karo Gusti Allah. Anak turune kula jenengan dikai turunan sing dzurriatan auladan sholihin lana walahumul Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Fatihah agem guru-guru kita. Aja eman. Ndongaake wong niku aja eman. Minimal pernah punya karya baik yang kita tidak bisa pernah pamer kok. Ya Allah, mugi-mugi guru-guru kula jenengan ngapunten. Jenengan ridhoi. Ini enggak bisa kita pamerkan. Bahaya jenengan kula dongaaken terus ora usah. Ning jangan meninggalkan itu. Saestu. Jadi santri kadang lali saka petarangan di awakmu. Kowe tau dingkremi sapa iki kadang lali dan ini naudzubillah. Hati yang tidak bisa terobati ketika sudah menyakitkan hati guru-guru. Apa ditambah orang guru handal manapun, hati yang pernah dibengkeli oleh enggak bisa disentuh. Sebab sudah ada password. Ada digit nomor yang tidak bisa terbongkar. Ya isone dhewe nek bekti karo guru mboten saged. Minimal ayo kita dongaaken. Kita pujiaken. Sekaligus orang tua kita. Moga-moga guru-guru kita diridhoi Gusti Allah. Dijogo selalu Gusti Allah. Perjuangannya dimenangkan oleh Gusti Allah. Kita iso dadi pecinta sing gelem berkorban. Tiyang sepuhe awake dhewe moga-moga diwelasi juga kali Gusti Allah. Sing sugeng sing pun sedo sekaligus di ngapura dosa-dosanipun. Lan kita nyuwun Allah berkah guru, berkah orang tua, ilmu kita najan titik sakwijine klenteng, muga-muga tansah pinaringan manfaat tur ana barokahipun. Ziyadah selalu bertambah baik dan baik. Lan muga-muga kula jenengan kapan-kapan Allah kersa mengambil kita, muga-muga dipun pendet dengan kondisi keadaan husnil khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Terakhir kula pribadi ngapunten ingkang kathah saestu. Terutami kalih bapak-bapak, kalih rencang-rencang alumni semuanya. Tidak ada maksud hati untuk apapun. Kejaba aku ingin lebih dekat denganmu. Sebetulnya tak ingin diri ini berpisah denganmu. Ingin mati bersama diri ini. Besok dulu ngopo tenanan ngopo no? Gak tukang guyu sithik ora ora iso. Wong dijak guyu kok angel men. Wong bayangno pisang. Kaya iyange ngono. Wah. Itek potong nyoto. Mun saestu dan saya enggak ada niatan untuk menjatuhkan siapapun. Lebih-lebih jenengan aja kok sangkut pautno. Niku kiyaine apike alime ngono, santrine ngono dapure, aja kok sangkutno nek elek. Tetap saya pribadi kebaikan jangan nyenggol guru saya. Jenengan tak tempilingi tenan. Mboten macam-macam.
Elekku ben elekku dhewe. Ojo sangkut-sangkut orang lain. Karena kita pun santri ini isik belajar untuk berbenah diri. Terus paling akhir tahun depan semua panitia dan orang-orang di sini harus sinkron kerjasama. Bagaimana acara ini? Kita itu nggak pengen gaya mboten. Ora kepengen wah-wahan mboten. Intine siji. Kita lah ketok melune Islam betul-betul. Jenengan delok ta. Ten ngene kula nek enten orkes ngertos mriki nggih. Ngertos dangdutan niku lho. Niku enten siarane. Masa kita kebaikan kok kalah karo dapure mengono iku. Ini song serikatan sini. Hah? Panitia bareng salah. Engko tak usute. Tetap ada lembaga dari LSM sekaligus kongone Polri untuk mengusut kasus ini, nggih. Jenengan aja kuwatir. Siap wong kira urunan ra siap. Usuta ngopo ora melu modal. Angger karek nampa berita, gurih men jenengan. Mun nggih karena jas kiding, tidak ada maksud apapun. Estu kita donga dinonga jenengan paringi selamat kula selamat. Wis ngoten mawon. Nek ketemu teko loroh-loroh. Ketemu gayane meneng wingi sing anu aku terus mek watu aja. Ya. Kepanggih nduk dalan karo santri sinten mawon ketoke kok tau ngerti kuwi. Oh iku cah pondok, cah masjid. Kang, mampir Kang. Ya aja mung abang-abang lambe, mampir saestu geret-geret tenan. Wah iki keren. Tapi aja potong lho kowe. Pisan meneh aja potong. Wong ana santri laporan kula mulai dipakani pitik potong, sampean tak cekel. Tak kasusno. Niki ora main-main. Santri ku wis mangane ra enak tahun-tahunan. Ruwe kadang untuk mangan enak nek nyolong ijo tegel-tegele kok pakeni mengkono. Kok tegone sik ngono. Ya. Saestu wal afa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.